Bisa apa sih? Waduh sih apa dicekel iku? Gak kan tekoku. Lu kangen cek lu cok nek wis gembel iku. Wes kurang wae, kurang Pak. Kurang wae sih, jajal sih kata balenane mana. Ya Allah. Kangen cek lu nut iki. Kalau di sini kene lele sinabung. Mau dudu wedhus ngene ngonan pokok. Waduh apa? Ambo. Kayak duduk iya apa ya? Duduk Jenenge wedhus gembel cok. Nek wis gunung wedhus gembel sing pas gunung Berdus iki jenenge wedhus gembel. Kalau itu pas gawe gembel. kuwi lewat jopo. Ya sombal ae. Duduk kayak wedhus ngono. Cari kon gak keto. Kok wong kecek geli. Ya apa modele? Lo katanya lu mau Ya cerita. iya. Oh ngono kudu wedhus ya apa sih? Gak ngono kaya wedhus ya wedhus anu kaya Ayo udah lah, udah deh. Tapi. kecek geli. Lu tapi kok cek kan. Iya, dicoting lho. Kesoting dah. Ya wedhus liwat ale. Gak ngono. Carane. Kang konmasi wedhus biasa audisi wong kono. Pas ana gunung meletus. Melayu ini lucu. Ah tadi ya sini ya, Cuk. Kan ngerti. Wedhus gembel itu hanya sebuah istilah. Lo kasih nama cuma wedhus gembel. Wong yo aja ngarani wedhus gembel. Nek wong mati ngene mangkon kena wedhus gembel, Cuk. Sing mati aku jarumang lho. Tombok wedhus. Tombo nang wedhuse. Tombo pas metu. Karo lho. Sekarang gunung ini nabung ini tas lho ya. Mau berkesanan. Wis suwe, wis 6 bulan. Cuma ini gua nganu. Wani bawa ora Cuk. Dendi wis kecek kali blok. Udah wedhus gembel. Tombo. Kau muni wedhus gembel, Bro. Tombo. Bukan wedhus. Udah sate udah. Sejarah di sini nih ya. Sejarah pikiran di sini nih. Wedhus gembel ya ngono iku. Ya wedhus. Iya, wedhus koib.